Alhamdulillah, guys. Sing bagian kene wis rampung. Kok karek pindah sing sebelah rono kae, guys. Tapi jagungnya sing nganggek ngabuk pertama kali. Kira wis kedua. Iki wani larang rodok layah-layah, guys. Lah wayahe mami lek kaya leren. Lah yo rodok santai sithik. Wayahe istirahat, makan siang. Arete lek siren. Ning kono Ning dalan kono lek. Lah kae enek wong rene kae bengok ya yo. Mbah Pak Sugi mulane seneng jangan sapah lek mulane ngurusi Sambel jengkol. lho. Sambel jengkol Lah ae. iki Edin, Mang. Kono pindah buku. Iki lho karen areta. Wis ning kene nok lek. Iya iki lho, Pak. Wis ning kene. Lah kuwi sing anggek teko kene sapa? Jan. Pedularan mangan. Wayahe istirahat, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 11. Lah iki Edin. Iya. Ambune telek. Telek tak. Kon dhewe lek nek telek tok dhewe. Kono ndur wit. Jam 11 lah mangan. 11. Panasnya buka katene. Walah panase koyo ning ndur mbun-bunan Panase kok ning ndur mbun-bunan. Jagungmu ben gak marneng engko. Kene kan bareng ngabuk kok sore udan. Iya. Lah lek prindi rek gak melok rene? Ben ngurus langit kak mangkok. Kan lah rek. Cek wis rek. Wis Lah nang toko-toko gubuk sapa? Gantine wakil bos. Sapa? Bapak mo? Ya sapa? Bapak mo ning kono. Alah Lah sing ya. kose asline endi? Anak asline, Kira-kira wakile Mbah Pomo. Lah nek sing asli. Ana sing asli Anak Arif. sing asli barang ya, Cah. Aku ya, Lek. Loh, diliwati ya. Nek wong ngatong kok diliwati. Gak saurane genamen. Iki sing mampu duwe ala kadir lho. Sing diala katir tok berarti. Sing gak diala katir ya gak dikei. Mas Nur, iya Mas Nur, montore ngono ya Mas. Hidup ya kok. Tegen ora? Alah kok orangane kok sak lah ra apa. Iya, Boy. Pokok kene 8. 12 kok nek. Lah layare sing dienggo ngulet ndi? Ning kono. Engko sing loro Ambek kono. bae di. Gawa leng kok layare gawa no. Loro ya ambek bos kono sing kono. Ayo. Loro. Rong sak. Sing ora rong sak Pak De. Poskar Kuliah pos sing kene. Lek jajan mbok bagi wis. Nah bagi ya. Ya ndang bagi ya jajanem ki ya, HP digowo sing ngesreng kok saloke. Poska siji ora siji. Ya, jajanem mbok bagi. Kok poska ora siji. Nek tak mak aku awar sing sreng tok. Wong loro wae. Iya lah. Wong loro wae sih. Oh, papat re. Loro sithik ae iki lho. Limo. Nggowo 5 ngene lho, Lek. Ini wong 6 rek yo. 6 Nur merah kuwi lho Nur. 7, kene gak 7. Salahnya motor Vario Ndrik iki lho, kupi lampu buka. Motor ndek ndi mang kono kae. Turono lho. Wi engko sing dicir perkasane sik Ndrik. Wi kok nek jagane nek kurang ngono pendekare. Dagine suli kok. Nek maten nek bukai perkasa bareng Mas. Anyar perkasa sakti iki. Alah gak sing pendekar sakti ku ya. Perkasa 100. Walah saiki sing sakti, pendekar sakti ki regane 110. get-getan saiki. Bisa 110 kuwi. Kuwi 110 nek Somo Sakti 135, nek Perkasa Sakti 153. Dulu nang kono piye nang Iya mulai kok. perbendakan kono. Iya, anu. Apa nih? Ya ngulete engko nganu Lek, sing ning kono ya kono. Wong usung Nang kono diusung sakan enak. Nang kono kaduan. Kaduhan, sampean kok malah kesuwen. Kok ngulete lah ping pindho Lek, sing arah rene ya kene lah kok. Nek gak ngono, Nek kene kok penak ning kene. nek gak ngono walah. kadang aja Iya sih, iya. Arek ngusuk ngurut nang kono ora apa-apa. Lho pas ngapuk pisanan ki aku ning ndi Mas gak melok ning kene. Montore genah. Lho, Pior. Ora, aku pisanan gak melok Nek. Gak kono mumet karepe dhewe kejak. Priya ngatak gak jalan. Pak Su masuk angin ke lho wonge. Kudu masuk angin. Mumet ke lho. Kopior dhewe rada duwe. Oh pas
Kowe gak Pokoknya kerja. kopior mumet landhe dhuwit mikir buah. Duit kita teko napa ngono. Lah iya le. Kae sampe tak tawani no kok. Iya lah ya mangkane lek damerah ki ngeyel. Lho mosok iku dhisik kowe ra melok ngabuk iki diomongi ora oleh aku ngono. Karepmu dhewe lho. Nek sing iki gak ndek dhuwit gak Lah ya mumet iki ndek apa? Amin, wes tak amini elek muga-muga aja sampe ketelaten dhuwit aku. Sing penting Ora ketang gentor rangka koyo ngene polae kok kekan ucul. sing penting entak itu. Ya amin. Dhewe disyukuri Pak. Amin. Lah nek sehat. Ya, ayo kok Sing guding gua tak es batu tok nah yo. biasane nggawa kerdus putih kuwi ya. Emang Dia bengi anak bodi pojok gak iso kuwi aku bengi kon golekno wong. Enak kono ae nek ana wong aku nek Pak. endi? Sane gonmu kuwi. Heeh. Enak kono lah aku gak golek bengi wis kae kok jam tengah 8 kok. Yo antarane yo anu Pak Nur budal. Wis wengi kae. Heeh. Pak Nur budal ketoke kan delok. Ane pengajian. Kak wonge ngaji ning gone apa Pak? Ndelok Anwar bareng kene Supari. Wah. Heeh. Apa nek? Ya tak cemah malam Setu kok. Kene Nur Iya. ora bareng Supari, kemis sore. Iya, wong aku untuk undangan kok Nur kok. Kon budal bar magrib kuwi iso untuk kursi, Mbah, ngono kok. Lha gone Supari Ya nek kadro arek iya jare Nur telah mbeleh wedhus, mbeleh sapi. heeh. Ben apa? Nur, bakul jagung. Iya nek Bareng Supari Pak Demet. pengajian ya. Heeh. Anwar ngono. Iya kono. Jare bar ngisa, Untuk panitia kok. bar ngisa wis hadir. Kok jenenge nenek kiai gede tetep panitia lho. Jogo-jogo. Heeh. Lha sing cilik niki jane rek anu ya panitianan anu. Apane wis kiai gede kok kiai kondang gak kalah. Kuwi ki anggek medun ke mobil engko ana polisi bangser. Wis walah ning mulo ka lho. Ana bangser barang kok walah. Polisi bancer iki piye? Masam kuwi walah. Medun ke mobil ki Anwar ki gaene sakabeh. Wis ya. Tanggal 13 iki. Telu. Telu. 3. Arek sok iki ya. Terus sesuk siji. Enggak Lemah kemek ya? cemah. Kemis sore. Malam Jumat. Lho kemes iki gak tanggal loro eh. Lah nek Jumat malam Jumat gak harus telu wae. Iya. Kuwi malam jemaah. Heeh. Wis telu ah paling. Heh? Telu kuwi telu. Loro. Selasa kayak siji piye? Loro jere kok wong Aku tanggal 29 dari tahun Selasa 30. Kan Selasa tuh Rebo, Kemis. ya bener ya kemes tanggal loro eh. Iya ya malam tanggal telu. 3. Kok bareng cah? Heeh. Engko bareng isa kon acarane ya wis mulai jagone Nur kuwi. Ini Supari ya. Aku ngene. Mau undang mandang boleh wedhus boleh sapi ra doyan ngono. Aku ngono tuku nyawin Nur ki. Ya Pak sapi gak dian. Awak wedhus gak Kono dibayani tahu, tempe, tempe. Es. es. Lah pentol gak doyan. Ini bakso mie ayam ki Pentol aku cek doyan ki. Gak. Tapi rek asli wae sapi mbek udus yo gak doyan. Aku bangsane kuwi dibuka kedul ngono wala weteng kuwi kudu mutah-mutah jero kono. Gak syukur aku dibuka ngono kae. Wah, dah. Aku rek ngono ki cek doyan nih. Tapi rek is wae sapi ngono ki gak nganu. gak doyan aku ki. Tempe Motor tahu. panasen iki. Ya ya ya. Dokter nek gak tang mudah-mudah rak ngono kok. Ya Yunan bi.
Piye? Piye? Nang apa jago kono lho kon rada SD apa. Iya. Kadung. Lagi mang nganu aji sih jeneng kene. Lagi kok mulai mbek sapa ngoceh? Engko tang Mas Aji sing cek ning kene, sing Mas Arif. Aji sih jeneng kene. Mas Aji sih jeneng kene. Piye? Mas Aji sih jeneng kene. Wong wis balik mangkok. Lah kowe Nggo motor dhewe. Wik. Nggo motor Balik, dhewe, Mang. paling sing cah kamang goncekan arep bebek Ajis. Lah aku jan ape nang kono ae kon ngalor rek. Karo Hmm. Ajis ya. Ngalor nek bature. Lah ning kono dhewean kok mending rene nang bubuk. Panase kok ngene. Etan wis mendung lho. Wong mlaku apa mau? Lek prime apa nang gebok rana? Ngarit. Ngaret. Gembok anu urung disagar anu. Apa mek abuk rono neh, Dik? Hah? Apa mek abuk rono urung jipuk? Engko. Lebar kene gak wengi ya. Apa mek abuk rono urung Pas ada kono urung apa enak rono. abuke. Lah jukuk kokono. Iya. Dari mas aku wis siap kabeh. Mek lorong, Kas. Aku ya ora. Lah kono nang ngabuk sapaan kono nang ngabuk sapaan. Alah lah mbah pomo mbok tekoki wis karek putune engko. Tengok diguyu. Ora krungu nek gak edak, Lek. Kono ki gak roh ya mbah pomo iki sopan-sopan ki wis. Karek engko terus mbok tekoki crondungu lah ya wis mbah karek hari ya ngono ya. Tanggal piro ki ndek ya gak. Pas Madara ta yo. Ben melo. Lah piye lah nek pas nonjok ngene mi. Nah iya. Tanggal tanggal piro mi? Tanggal 2 Kemis sik pas denge ngene Supari. Loro berarti kuwi jere tanggal 5 iki. Bisa nganu kono nonjo. Heeh. Berarti karo gone rangkuru sing gone giar. Iya. Iya, Iya. Ngene lek Supari. Iya, Supari kepyak giar Arek nonjok. sapa tak gorene nang kono. Gonem ya wis. Sing gorene mbah pomo berarti. Berek ran kuru terus lek Bambang. Damirandra yo Eh, gak cek iso suwi. yo rek. Bulan piro lek Bambang? 11. 11. 11 bulan. Cek sasingkas ya. Bambang ijek selapan dino kemis Selapan paing. dino. Dene gayo kemis Tapi yo ngarep paing. urip ngene lek Sri ya sik ngene Pak. Lesri Heeh. Kita 23. yo mantu. Sri sapa? Sri Anjani. Mbah Sri yo bulan 11 engko jere. Sopo sing dewono ne? Lah puan. Anake sing ruju. Untuk ndi? Kandhane wong DKI iki menyala tenan pokoke taun iki. Endi kuwi? Nganu kuwi lho ngrandu. Dang cici kamu ne? Soko. Iya kuwi. Soko. Mas aku dang cici. Mbok tak nganu kerja nggo buah bos ne. Buah ki mari bangkrut mbok dhewe jenenge. Iya. Lah piye? Lah piye ra Lah rek ra bangkrut iki wong yo ngeweki ra. Nampa masalah. Lah gelem nampa mosok mau balekno. Lah yo karo tanggane gak buah ngono. Ndang Bu. Mangeso aku bareng kok kono tak goleki. Nang ngapuk disangkani ganti ya. Lah ora ana diomongi kok kene sere aku ne. Wong teko langsung bablas nang. Aku balen kok kono tak goleki. Disangkani ganti nang ngapuk. Lah ning kene yo Oh, ora do ngapuk nang ketok lho kono ya, wonge. Lah wonge tak do ketok Aja au. Lah wedi lho mbok paraku ning Mas aku yo jero gede-gede kalen sih. nang sor gedang. Tak kelingak wong nyempretetanku ge enak. Gede kae wong pira dhisik? 12. Kae wong anu ro. Oh 15 Rik. Gak ngono ah. Iya. Wong kok Maksudnya luweh nek wong 12 ki Oh luweh. 15. wong kok kene 9 terus digoleki tambah piro. Wong rolas. Kae iki dibagi ya Lek Mas aku. 15 apa De? Ora sebagi ya. Lho, lah piye lah sing sitok sulam, enek sing sulam, enek sing anu Ora kono nek sing kok. sulam kan lanjut ae. Lho, lah ya enek sing Oh, gak, lho, ngotok, enek tapi sing ki ngono lho anu. Lek gak ngabuk kabeh. Sing ngabuk ki wong 15 yo Kang Mas aku. Wong 15 kae Mbah, kok. aku lali kene. Tapi kowe jam pira wis Bar terus kene melok sulam, Lah. sing mbok de ponco ora roh acarane ape sulam mulih dhisik. acarane kan jam pira wis bar urung ana Iya. anten dhuwur terus entuk bel kelunting kon melok sulam kabeh. Mbah Pomo kon bu. Kene lho ben Urusik. dilebok Mbah Pomo. Sembribite kok ngene. Lah mata juga HP Mbak. Nek gak dipasrahi yo gak nek dhek karo kon ngonten yo digawani. Kayak pas ngidul ndelok tukulan jagungnya digawani. Wah, Mayo ngontan tapi Lho iya, jere ape njukuk kates. Aduh kok.
Sing kuwi lho wit nganu wit gombruyeng ku lho. Ya sambi ya. Do mateng-mateng. Nyolong berarti kan. Ngene wong lek. Dadi mangga diomongi Andri dikon nganu sing dosa-dosa ana omongan iki, omonge mang ngono. Lah yo Gendang viral ngono. ngono pokoke iki sing dosa-dosa. Nek gak dosa ki gak Nek ra ngono ora viral ngono. Wong kene iki ora cara kowah. Lah ngenek kuwi kecoa krori lho lek Iya ora cara goblok-goblok kowah. ndek Langsung iki. di gejik ngene modele. Perah kabeh wong. Berarti kayak kok montar lho. Montar apa metuke nae. Nek dikowaki Wes alhamdulillah guys. Rampung kabeh kono kene. Ayo wis udan kok Mas. Wis gremes iki. Ayo nek laut ya. Alhamdulillah guys. Bar ngrabuk kok ya entuk udan iki lho. Awake iki apik men. Wis gremes nah iki lho. Lha iki tase iki gak diwangi gowo iki. Ki ada apa, Mang? Lho Mbah Pomo nek gak gelem gowo iki cah. Piye iki kok loro men iki? Ya kuwi tumpuk. Kene cek nggowo bak kuwi barang iki Mas, bake dhewe. Sing kuwi tumpuk. Kok gak ngarep siji tak pondonge ning mburi siji. Tasem gak mbok cangklong. Wis pokoke jero tas e. Tas anak HP nih. Apa ki sing keri eling-eling. Wis gak ana sing keri ya guys, iki mau ki klambine desa teles kabeh lho. Lumayan guys udane. Dadine udan, gremes yo ora gremes wong ajur nabuk kok. Abuke ajur. Iki engko nek menawa di ambali neh. Dibaleni neh ya guys. Kok engko deres. Alhamdulillah malah. Untung sing jagung gede iki, Dik. Apa ki wis rampung, cara urung rampung malah rekoso iki, Mang. Ngrusuk-ngrusuk. Karek jagung sing cilik guys sing sebelah kono, tapi dese iki gak nggawa HP soalnya kan udan. Ora tak gawa HP-ne. Nek kudanan tak tinggal ning gubuk, Mbah Pomot aku nunggoni HP. Makanya ditelepon karo Mas Ari bareng yo. Aku yo gak krungu cara Mbah Pomo. Mbah Pomot ning andinge tak nunggoni nek ora krungu yo padha wae yo, guys. Aku yo kudu guyu lah yo tipak iki enek panggilan masuk. Lah kok yo ora krungu. Malah kudu guyu aku. Padahal tak pasrahi. Aja nenti-nenti yo ning gubuk kae. Tak kon nunggoni HP kok. Ya ora krungu ya, guys. Diapakno nek wong jenenge wong sedurungan ki semono kuwi wajar. Enteni mapar. Enteni. Pak Sucek ning jero. Aku mir-mir motor kuwi, guys. Gembel apa ora ngono Pak Suwi. Lah kuwi anu lho ya, sing arep nek telone blusuk nganu ki engko. Sing arep lho jebut sik nek telone. Enek gagang telo ngarep ngono nek blusuk ning lar. Diresiki sik. Bismillah guys, pulang-pulang. Alhamdulillah. Yuk. Kungko gak gembel. Elon-elon lah ya. Kok pelekien kebul. Lagi gak cek larane kene iki ya. Mandek saya. Iya iki. Piye? Mandek saya. Sing kono. ya iki mereke. Lah, mbah laran kene sik opo? Sik. Alhamdulillah guys, dese hagi wae blusuk omah. Ternyata iki kene
Garing nining ora udan, guys. Kayak nggih mulai gluduk. Tapi garing nining ora udan. Garing sering lho lemah lho. Mbok menawa kae kan agek gludak-gluduk. Mbok menawa engko bengi dikirimi. Tapi alhamdulillah ki yo awake cah-cah ki jan bejo tenan uripe. Dikei nasib sing apik. Angke bar udan bar ngabuk urung bar wis entuk udan yo kono tok ora tekan kene awake apik guys goleki Pakde malah wis beratus tapi kok ning ndi mesti golek Isa kono ora roh sa sedina bingung ndi bor Pakde ning ndi wong waduh. Hah? Mama udanan. Oh, mama kodanan nggih lho iki bajuke mama teles kabeh urung mandi. Demek. Lho, yo teles kabeh urung mandi iki mama. Nggih, teles. Lah Pakde gak mbok tekoki, kodanan Pakde ngono. Pakde kan wis bar mandi kan. Heh? Ane kodanan. Pakde? Tudan. Pakde ki kodanan. Tapi wis bar mandi Pakde. Mama urung mandi. Kamu mandi? Dek saya yang pun mandi. Tapi kok rupane koyo ngono nek wis mandi. Kemang goleki mama. Kemang diparingi donat Pakde, Nduk. Lah aku keleng desa ning kono tak gawakno donat. Satu cah gua seneng gakno donat ngono. Wis telas donate. Telas. Walah jupuki masih setok paling. Oh alah, mama tak mandi nggih. Dolanan wek Pakde nggih. Engko nek mama mandi gak usah nusul lho nggih. Gak usah celuk-celuk mama lho. Nggih, pe karo ngumbahi baju mama. Kotor kabeh, nggih. Nggih. Dadah. Dadah. Alhamdulillah ya Allah diparingi udan deres bar ngarabuk ngene anak lanang langsung diparingi udan kaya ngene guys pokoke jagung sing dhuwur mau sing ngindone walah seger tenan pokoke kono mang udane rontok awan mang kene sore jam 4:30 ini Setengah 5 ke jam 4 ya iki. Jam pira ya? Teteh mari gak ndelok jam, guys. Bar mandi ambek walah banjir. Dek, kowe iki mam mboten. Wong nek dindang kok mam ambek kae ayam gulinge cek siji, Mas. Kuwi nek mbok pangan kabeh gak apa-apa. Aku bar mangan mbek sayur tewel kemeng. Dinda ayam gulinge cek siji. Kuwi tak nolah gak apa-apa. Dan udan, guys, Pak Su kon gawekno mie anget-anget. Resiki gak apa-apa. Aku permam. Lah kae ayam gulinge cek siji. Lah ndek wis bar tuku apa mau? Kaya ngono ku lho. Apa lah iki ayam gulinge cek satu ku lho. Ngono ku lho ya apa pangsit.
tuku pangsit terus di lha iki kerupuk gak ngono apa? Mau tak anu, dakokne toples. Dakokne toples ini lho. Ada adus nek. Kayak Dek Dinda nyuci, guys. Disambi belajar, disambi nyuci. Terus sing bajuku sing kombaon mau tak uceki dhewe, tak giling dhewe, maksudnya bar tak ucek terus tak kering. Engko PR dhisik iki sek sah. Oh tak barno isa-isa sesuk karek nyayur menir, guys. Iki mau dhisik iki kombaon ki entuk bayem. Sak uwit ki walah gede ngono lho, bayeme iki gedhe mbrembuayah ngono. Jadi wis bar tak petiki. Bayem raja. Ki rencana ki sesuk tak kelo menir karo waloh. Dhisik kan yo ndek iki diparingi waloh nom karo Mbah Garmi. Lho, walohe cek nom mau dikelo menir. Mantap, guys. Wis duwe sayuran dhewe sesuk wis karek plak-pluk terus nyambel teri. Enak. Cocok pokoknya. Terus segone jagung. Ki segone lah nanti nganu kabeh ndra ya. Ora sakmene kok. Nek wis duwe sayuran ngene iki wis ayam sesuk karek plak-pluk. Kasinan. Mine kasinan. Wis ngono ya, guys. Kontene sesuk dilanjut neh. Pokoknya matur suwun bolak-balik kanggo family online semuanya dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temandang yo Mas, temandang ini iki lho udane, guys. Iki cek udane cek gremes. Ngene iki wong golek gawean ki ya teko lunga. Ki mau dhisik iki ditelepon Pak Effendi. Terus diparani Mbah Wakini, yo gak iso wong isek ning gone anak lanang. Nek matene kok arep-arep pegean, temandang udan yo kualan nampa job. Ya Allah, lha piye wis bareng-bareng ya guys, mosok ape ditandangi kabeh. Yes. Ape piye meneh. Seger meneh ya. Seger men. Dan udan nek tak gekno mie anget-anget. Kok sletop. Seger. Oh.